Monggo kata-kata Widwati warang lepai serap sangi palenggan temu juri sasuh langsupu kanjeng mami songi adayu dewi adayu nur adayu lani adayu cika adayu kiki adayu yeni adayu ika adayu lastri cili adayu pujiatun adayu tini adayu ningsi adayu rundi agustina adayu titik adayu parami cili
lorati kali keren kadang-kadang merdi di Indonesia iku yang berdindang sampai sore. Rabi Sojo Koko, yang masih atasmu,
seni tari kabeh semangat. Suwera ketemu ki yo kangen. Mandek tak nyawang sik kaya apa? Kaya apa, Mas? Lha iki kok bolong to, Mak? Apa lek tiba mau bengi dadi bolong oh, iki ya ora to? Kupinge yo melok bolong. Suwe ora. Suwe engko tak jaite ya. Oh sing suwe sing tengah. Maksudnya klambine ya. Oh pikirane udah negatif lho. Sing suwe tengah ki klambine. Wiji gole malte ku kok aja. Ya dilem.
Mbok, Mbok Semi. Iki wis awan lho, Mbok. Ayo awake dhewe nyambut gawe ya, Mbok. Sing semangat ya. Semangat, Mas. Anyaran, Mas. Anyaran. Jumpa perdana ya, Mbok. Ja. Wis saiki kok seger men to, Mbok? Jamune apa, Mbok? Jamune dirimu, Mas. Oh, ngambil degan. Kadang widuati larasati wonten lilangan gangsal welas. Kasupan Kanjeng Mami Semi, nganti Adayu Dewi, Adayu Nur, Adayu Lani, Adayu Cika, Adayu Kiki, Adayu Yeni, Adayu Ika, Adayu Lastri Cilik, Adayu Pujiatun, Adayu Tini, Adayu Ningsih, Adayu Rindi, Agustina, Tina, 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 Adayu Titik, Titik, Titik Sedeng, Sedeng, Adayu Parmi Cilik. Hamerwakani suko pari suko beksan ngapisang kaperwakan beksan ibu ning hamu gati penjeran ibu Bopo Suharto keparangkat darakan minongko panglari di pangari panglaras sesepuh koro tamu ike sampu nampi kartu tondo bekso semoga diwin kulu dari akan dihidu miyat sengi malenggan temu juni sasono langan krido matoyo karena jumbo kang ginayuh sembutu ing isnetio mangke suko basuki ing kasdi barokah ing kakajangka mugiangipun mengko gati Bapak Soeharto sekalian purwa madya wisana tansah mangke kawlejengan mangke keselamatan. Tak rewangi mak
tata lan umur kok menawa dadi judune. Jadi pun mulang ke perutamu, mengatakan bang libur, menteri pun langat beksan tayib, beksan kapisanan. Yeah.
Sampun katur menika repen selingan sawetawis cengger wungu. Sedherek kadang-kadang widawati larasati asmar Kanjeng Mami sembi. Cekan beksan makurmatan bilang kau kalih kawastanan beksan kamrajo. Sambut sakit adang abdi dalam mangerawit mardi budaya Indonesia, Indonesia, Indonesia. Babar ngidam sari hingga pun samangi kertak gunakan. Akan dedeyu minta rasa yang paling gan temu jude sasono langan krido matoyo Thank you.
aku ketemu konco desa kondo ojo banget nelongso jare kowe wis kadung budo gayeng regeng senara kadang marah di video ya. Kadang widuati larasati wonten bilangan gangsal welas kasepan kanjeng mami semi beksan pakurmatan kadang widuati kaperang dados kalih ya gilirane sapa iki jerawuh Mas Marno sing mlintah sarung bubang kalangga Mas Jengkling lijeng-lunjuk Mas Warman nggadhe ngablak rombongan Pak Lengga. Dulur-dulur saking Betek saya ini pun dondong opo salah dukulak cilik-cilik ngandong opo becak diika pelaku dimi-dimi penak to penak to tarik ses Jumadi sekeng jumbleng jerawuhipun ingga sama nabi sambur lu dirayakan dari tuyuh marak mayu temu jurnya sasono suku ki Mas Bendong sekeng segeran cemeng sambung macan sakin
ngajakin ibu kang Semoro kadang. Yang lewat aku kelinya gubuk kae biyen tanggole bak tulisan warna apa tondoi sesaya Mas Benang yang gadai.